Shalom. Selamat pagi Bapak, Ibu, Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam renungan harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Katang pesamuan ingkang kinasih, sugeng nginjing, sugeng pinanggih, dinten menika Rebo 17 Juli. Kali hewus kawan likur. Renungan padintenan dinten menika kita badeng kraos ngeraosaken, namung saderengipun sumangga kita nyuwun panuntuning Roh Suci. Dhumateng Roh Suci kawula nyuwun paduka piyambak ingkang mitulungi kawula saged mirengaken, ngeraosaken lan dumugining nindakaken dawuh-dawuh paduka. Matur nuwun wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, jejer renungan dinten menika nggih menika tansah pitados pakaryanipun Allah. Kalau dasaraken saking kitab Jabur bab 3 panjenengan kawula aturi maos ayat 1 dumugi 13. Bareng kalau wasaken ayat ingkang kaping 11 mekaten. Duh Yehuwa, paduka mugi miyarsaaken, so melasi kawulo. Duh Yehuwa, paduka mugi kersa jumeneng, dados juru tetulung kawulo. Persiring kang kinasih, wonten salah setunggaling motivator ingkang misuwur, nggih menika asmo Nick Vujicic. Salah setunggaling sederek ingkang nalika lari piyambakipun menika ngalami prastawa ingkang awrat sanget. Inggih menika boten kagungan tangan lan suku wiwit lair. Kahanan menika estu mriyatosaken sanget menapa malih nalika umur 8 taun Nick ngraosaken depresi. Awit asring dipun asoraken kalian kanca-kancanipun ing sekolah. Pancen boten gampil ngadepi kawontenan mekaten menika. Nanging boten wonten ingkang mukal wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Lumantar brayatipun Nick Vujicic menika ngraosaken katresnan ingkang ageng sanget. Ibunipun tansah maringi Nick motivasi supados piyambakipun saged ngungkuli winatesing badanipun. Usahanipun Nick Vujicic menika saged nampi kahananipun kanthi pitados rancanganipun Gusti Allah sarta dados motivator ingkang misuwur kangge tiyang kathah. Prosedere wonten ing Jabur 3 menika kita sami mangertos bilih Daud nate ngalami sesaket ingkang awrat sanget. Ananging ing sisih sanes kitab Jabur menika nyekseni pamuji syukuripun Daud bilih namung Gusti Allah piyambak ingkang paring kasarasan. Senadyan sakit ingkang dipun alami Daud menika awrat, nanging piyambakipun boten semplah lan boten ngelukro. Piyambakipun tansah mandeng Gusti lan pitados dateng pakaryanipun. Menika dipun sumurupaken mawi tembung paduka sampun ngentas kawula ing ayat 2. Paduka sarasaken ing ayat 3. Paduka gesangaken kawula wonten ing antawisipun tiang-tiang ingkang sampun mlebet kubur ayat sekawan. Daud menika mangun komitmen tumrap dirinipun piyambak sarta ngajak sedaya umatipun Gusti kagem atur pamuji dumateng Gusti. Menika ayat gangsal. Namung
Gusti Allah piyambak ingkang dados tuing pitulungan ingkang sejati. Ibu agung pakaranipun Gusti Allah dhateng umat kagunganipun. Nalika ngalami kawontenan gesang ingkang asor lan ngalami karupekan, astanipun Gusti tansah jangkung lan paring pitulungan. Menika mawujud wonten ing gesangipun Nik Fujikik lan ugi Daud. Nadyanto prastawa ingkang dipun alami menika awrat. Nanging Gusti Allah tansah setya ngrengkuh lan paring pangluaran. Unggul saking karupekan. Panjenenganipun kersa ngagem gesang kita kangge nyumurupaken pakaryanipun dhateng donya. Pramila ing gesang ingkang kathah mawarni-warni reribet ing satengahing donya menika sampun ngantos kita semplah lan nglubruk. Monggo kita tansah pitados dateng pakaryanipun Gusti ing Yohanan bab 12 ayat 11 dumugi 18 ngluwari lan paring berkah langgeng dateng gesang kita. Gusti Allah tuing pitulunganku. Amin.